Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin derek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine soleh solihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jangkepne salame ben dados tiga. Nak basa mriki tiga napa? Telu. Siji, loro, telu. Nek tenggene Surabaya sanes loro, loro. Loro. Makin derek salam sepindah malih ingkang nomor 3. Napa? Hah? Oh, anu mak basah nggih. Anu mawon mados. Mriki. Ya. Derek salam ingkang nomor 3. Jenengan wau ten mriki kawit jam pinten, Bu? Jam 6. Emosi jam 6. Terus rencana niki tasik semangat napa mboten? Tasik. Rencana pengajiannya diluk napa suwe? Nggih pun, jawab salamnya sing semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillah ma Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillah ma Allah. Ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhrahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh lan pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tumut hadir, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Muhtadi Aziz selaku pengasuh Pondok Pesantren Lubabut Tholibin Desa Sangu Banyu. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Selamat Muhlisin selaku Raus Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Sangu Banyu beserta jajaran kepengurusannya. Ingkang kawula hormati Bupati Kebumen ingkang wau sampun menyempatkan hadir dateng mriki. Ingkang kawula hormati pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Kebumen, Forkopimcam Bulu Pesantren, Bapak Camat, Kapolsek, dan Ramil. Tak lupa ingkang kawula hormati Ibu Bapak Kepala Desa Sangu Banyu beserta Ibu. Ingkang kawula hormati Ibu Hajah Nasiruddin Al-Mansyur dari Kebumen, Ibu Hajah Zahrotun selaku penasehat Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bulu Pesantren. Ingkang kawula hormati pimpinan anak cabang Muslimat apa sih? Ingkang kawula hormati pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bulu Pesantren. Bulu. Bulus. Ingkang kawula hormati pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bulus Pesantren. Ngono marah-marah. Ke sebelah mereka bulus bulus. Ingkang kawula hormati pengurus ranting Muslimat Nahdlatul Ulama seanak cabang Bulus Pesantren. Ingkang kawula hormati pimpinan ranting Muslimat Nahdlatul Ulama se-Desa Sangu Banyu beserta jajarannya. Tak lupa yang saya hormati para rombongan suket-suket ijo-ijo. Lah ijo-ijo kaya suket. Alhamdulillah. Jenengan semerap mboten, Bu, bahwa surga itu warnanya apa? Hijau. Tapi ijone ora ijo suket ngene. Loh, napa surgane ku warnane ijo? Lah nek kula kepengine surgane warna pink saged. Lah kula nek kepengin surgane warna kuning saged. Wong segala yang kita minta tenggene surga niku diparingi kalih Gusti Allah. Asalkan di dunia kita nek bosone jenengan biasanya bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian, sakit-sakit dahulu, ya ikulah pokoknya. Mugi-mugi niat ibadah kula jenengan tenggene donya, niat ngawula kula jenengan tenggene donya dibales sae tenggene akhirat. Amin Allahumma amin. Ternyata ijo niku warna senengane Kanjeng Nabi. Warnane ijo. Tapi nek ijone jenengan iki ijo suket. Mergo suket warnane ijo. Ora apa-apa, menggambarkan semangat kita pada pagi hari ini. Saya ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bersama-sama. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada siang hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah sing hadir mriki sehat nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat, rohani sehat, kantonge alhamdulillah. Sing kantonge mboten sehat, mulai pengajian rezekine tambah lancar. Amin Allahumma. Banyak orang tidak merasakan kebahagiaan karena kurang bersyukur. Atine kurang legowo, mergo nopo? Mergo tidak terima dengan takdir Allah. Kok tanggaku gajine saulan kok iso 30 juta. Lah gajiku kok ora semono. Padahal aku sing sergep sembayang. Padahal aku sing sergep ngibadah. Kok tonggoku sing ora sergep ngibadah gajine malah luwih gede tinimbang aku. Pernah punya perasaan seperti itu? Nek jenengan pernah mikir kaya ngono, aja lali ngucap astagfirullahaladzim. Sedaya rezeki sampun ditaker. Ana wong padha-padha dodolan bakso. Panggone padha, wektune padha, sing didol padha. Napa nek basa mriki padha napa? Nah, pada. Sing didol pada, Waktune pada, panggone pada, sing didol pada-pada, pada bae. Nggih ngoten, Bu. Aduh, iso aku iki. Sing dijual niki pada. Lah iya, pada bae. Tapi ternyata rezeki bisa berbeda. Nggih napa mboten? Ono sing jualan bakso, dodol bakso padha-padha pada-pada dodolan baksonya. Nek nang kene kan burine A nggih, Bu, nggih. Pada-pada dodolan baksone, tapi sing siji ternyata omsetnya iso 2 juta, sing siji omsetnya namung 200.000. Saged napa mboten? Saged. Karena rezeki sampun ditakar. Loh, berarti Gusti Allah mboten adil. Nyuwun sewu, Bu, bisa jadi yang omsetnya 2 juta ujiane nang panggon liyane. Sing omsete 200.000 ternyata anak-anake manut-manut. Napa nek basa mriki manut napa? Anak-anake manut-manut, bojone manut, anake anak pertama, putune. Sing omsete 2 juta, ya Allah, anake kakean tingkah. Napa nek basa mriki kakean tingkah napa? Petakilan. Anake kok petakilan ya? Nek bojone kakean pola apa kalau di sini? Nah, bojone akeh betingkah, anake betingkah, ujiane ning kono. Tapi ternyata rezekine diparingi lancar. Masing-masing punya ujiannya dewe-dewe. Ana wong ki duwite akeh, kaya raya, tapi sumpek mergo bojone selingkuh. Ngapa kok guyune kok hehehe? Sing biasanya selingkuh wong lanang apa wong wadon? Sing biasanya selingkuh wong lanang apa wong wadon? Pada bae. Pokoknya ana wong lanang, ana wong wadon. Lah, ibu-ibu iki lho ndoting wong lanang. Pokoknya ana wong wadon, ana wong wedok, padha wae, ana wong wadon, ana wong lanang. Nek ati ra duwe iman, bisa jadi kemungkinan potensi untuk melakukan maksiat lebih besar karena di hati tidak ada iman. Makanya detik ini kula jenengan tasih ada iman, lisan jangan lupa mengucapkan alhamdulillah. Iso ngaji, napa iso, napa iso? Bisa, bisa. Bisa ngaji, alhamdulillah. Bisa sembayang, alhamdulillah. Bisa silaturahim. Keluarga bahagia. Mari mangan wetenge wareg. Sik, sekedap nggih, ben iki wong-wong ae. Mungkin jenengan ngentosi kula komando, oke? Niki grup sholawat napa namine? Anuria. Anuria. Oh, nggih. Niki ibu-ibu napa mbak-mbak? Oh, ibu-ibu. Siapa muni nenek-nenek? Mari mangan wetenge wareg. Tangi turu urip maning. Rezeki akeh. Ditagih hutang. Lho, kok innalillahi piye to? Lho, hutang kan wajib bayar. Nggih napa mboten, Bu? Malah nyuwun sewu, Bu, Kanjeng Nabi ki paling ora demen, paling ora seneng nek ana wong utang tapi ora gelem bayar. Nek basa mriki bayar utang napa? Nyaur utang. Dan sekarang fenomena 2025 ganti ke 2026, banyak sekali orang yang berani hutang tapi tidak mau nyaur utang. Tapi nek teng mriki mboten wonten nggih? Mboten. Soalnya begini, Bu, bisa dititeni, bisa ditandai. Biasanya sing ora gelem nyaur utang iku biasanya sing kudunge warna ijo. Iya, ya berarti nak jenengan pagi niki kok ketemu wong kudunge ijo berarti ra gelem nyaur utang. Ya nek ora warna ijo ya warna biru. Eh. Ora. Bahaya. Bahaya iki. Pokoknya mangke nak kula ngomong, nek jenengan dengar kula ngomong kudunge warna nopo, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoknya ojo ireng. Balik. Baleni maneh, sing biasane ora nyaur utang kudunge warna. Alhamdulillah. Maka perbanyak mengucapkan alhamdulillah apapun kondisinya. Diparingi anak sholih sholiha, alhamdulillah. Kok anake rodok kakean tingkah, tetep alhamdulillah. Karena apa? Ujian itu masing-masing. Kabeh podo diuji karo masalah ya dewe dewe. Yang jenengan lihat seperti tidak ada masalah, niku bisa jadi sing masalahnya luwih abot tinimbang jenengan. Sebab kalau jenengan pernah tahu, orang Jawa itu kalau bilang enak niku sawang sinawang. Jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak. Tari nyekel mic ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih enak. Ya Allah. Kipas, kipas. Makanya perlu disyukuri apapun kondisinya. Alhamdulillah. Nah, jenengan sudah pernah ketemu dengan saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kulo baca, entah di depan, di tengah, atau di akhir. Sholawat niki pasti kulo waos. Tapi mangke khusus sholawat niki sementara kulo mboten diiringi kalih nopo-nopo riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kalau berharap grup sholawat saged ngiringi kulo sampai kulo mantun. Mari kita sepakati dari awal, kira-kira niki buyare jam pinten. Jenengan wau ten mriki kawit jam 6 lho. Terus rencana kuate sampai jam pinten? Berarti emang jenengan ini saking senengnya pengajian nggih? Saking doyane pengajian. Alhamdulillah. Monggo khusyuk rumiyin, khidmat rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo, monggo. Salat Ilahi salimil ummah. Rasul Salatullah. Alaih. Mugi-mugi barokah waosan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing gak ada masalah mugi-mugi nang ketemu solusine. Sing gak ada hutang mugi-mugi lunas utange. Sing boten gak ada hutang sapa wong utang. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Siang menika kita semua berkumpul di sini, jenengan kumpul tenggene mriki, kumpul ugi tenggene mriki, kula sareng kalian jenengan ketemu dalam rangka berbagi kebahagiaan. Berbagi kebaikan. Jenengan bagi keapian tenggene kula, kula mugi-mugi saged bagi keapian tenggene jenengan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Sing penting pada siang hari ini jangan sampai kula jenengan salah niat. Kula baleni malih, ojo sampai jenengan salah niat. Innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong mangkat tenggene masjid, ana wong budal. Nek mriki mboten budal nggih, mangkat. Ana wong mangkat tenggene masjid. Nanti kalau ada bahasa yang jenengan nggak tahu, tanya nggih. Jadi biar nggak selegenje. Apa? Iya, apa nek bosone mriki napa? Salah paham. Nek tenggene Surabaya selegenje. Lho, kok guyu ya? Iya, kalau di Surabaya nek salah paham itu selegenje. Itu kalau bahasa Surabaya, selegenje, gak paham. Maksudnya niku salah paham. Asale ngene dadi ngono, asale ngono dadi ngene. Makanya gak ngapunten, Bu, nyun sewu. Ada orang mangkat tenggene masjid niatnya sembayang tok, oleh pahalai sembayang tok. Ana wong niat tenggene masjid, niat sembayang, niat ngaji, niat golek ilmu, niat iktikaf, niat silaturahim, pahalanya double-double. Bedanya di mana? Hanya di niatnya saja. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni. Mulai takoni tanggane, pengajian oleh apa? Mantap. Yang pertama saya ajak jenengan untuk niatkan badan kita berangkat ke sini untuk beribadah. Lho, kula wau saking griya mboten niat ibadah, mboten napa-napa, nyampe mriki langsung niat ibadah. Kula wau kawit tenggene mriki kawit jam 6 sampai jam 10 kula dereng niat ibadah. Sakniki niat ibadah. Karena apa? Nek niat apik, apapun waktunya, meskipun telat sekalipun niatnya tetap diganjar pahala. Niku lho saene Gusti Allah kalih kula jenengan. Nek niat elek, nek jenengan niat elek, niku tidak langsung dicatat dosa. Tapi kalau niat apik langsung dicatat pahala. Do you understand? Yes, sopo? Karena pada hakikatnya kalau jenengan iki urip tenggene donya namung dikengken ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing muni Allah tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah. Sing ora muni tak dongakno entute mambu basin. Baleni meneh. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Pada hakikatnya kita semua diciptakan adalah untuk beribadah. Bahaya nek kate wong niat urip niki mboten ibadah. Ana wong padha-padha kerjane, nyambut gawene, wong lanang sing siji niat kerja tok. Basa mriki tok napa? Oh, sami tok. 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 Ana wong lanang niat kerja tok. Karo wong lanang sing niat kerja kali ibadah. Aku niatkan kerjaku untuk beribadah, memberikan nafkah kepada anak dan istriku, melakukan kewajiban sebagai seorang suami, pahalanya berbeda. Sing luwih akeh sing niat ibadah. Makanya nek jenengan semerap, Bu, wonten surat pendek tenggene Al-Qur'an, wal asri. Artinya apa? Demi masa, demi waktu. Secara tidak langsung ayat ini mengingatkan bahwa nek jenengan biasanya muni waktu adalah, waktu adalah, kok guyu ngopo? Waktu adalah uang. Semakin banyak waktu yang disia-siakan, semakin banyak kula jenengan membuang. Tapi uang niki gambaran, gambaran sebagai sesuatu yang berharga. Kenapa sesuatu yang berharga itu selalu digambarkan dengan uang? Soalnya jenengan ki biasane bahagia nek kerungu ono sing nyebut uang alias duit. Apa maneh wong wadon-wadon? Biasanya gampang emosi nek ora nyekel duit. Biasa makanya nek ono wong wadon kok marah-marah, nesu-nesu, carane gampang, wong lanang kudu ngekei. Jadi nesu-nesu kawit isuk ngomel sampai dalu. Aduh, iki lho 1 juta. Iya wis. Ana wong wedok kaya ngono? Ana wong wadon kaya ngono wonten apa kathah? Kathah. Tiyange dugi to mriki? Dugi. Kudunge werna ijo. Ijo. Nyun sewu, Bu, nggih. Nek kula tanglet kudunge werna napa, jenengan jawab werna ijo. Baleni maneh. Sing biasane ngomel-ngomel nek ora gawa duit biasane kudunge warna. Nyun sewu. Nggih. Iki sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Ana sing gawe kudung ireng mriki, kayak kula wonten kancane ya ana lah pira siji. Oh iya. Ayo, kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang nisor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur. Wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Aku. Terima kasih. Sallu ala Nabi Muhammad. Wal asri innal insana lafi. Apa artinya? Sesungguhnya kita adalah orang yang merugi. Kabeh menungso niki wong sing rugi. Napa? Basa mriki nak rugi napa? Rugi niku ya rugi. Napa nggih? Utang. Tulah. Tu. Nga. Ha. Tuhan. Apa sih, Bu? Apa sih? Tu. Nah. Oh, sesungguhnya kita adalah orang yang mentuna. Sesungguhnya manusia adalah orang yang merugi. Illalladzina amanu wa amilus, kecuali dia yang beriman dan senantiasa melakukan amal soleh. Kula baleni malih, yang merugi, yang tidak merugi, semua orang merugi kecuali dia yang beriman dan melakukan amal soleh. Makanya dek ngapunten, Bu, niatkan segala langkah kita untuk beribadah. Amal soleh niku maksudnya kados napa sih? Nglampahi perintah, menjauhi larangane Gusti Allah. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake solih-solihah kabeh nggih. Wonten sing tenggene mriki kepengin anake dadi maling? Mboten wonten. Bahkan yang bapaknya maling sekalipun gak mungkin ngomong ning anak, "Nak, meneh awakmu dadi maling ya koyok bapak." Mboten wonten wong tua kaya ngono. Orang tua pasti bilang, "Nak, kamu harus lebih baik daripada ibu. Sampean kudu luwih pinter tinimbang ibu. Sampean kudu luwih sukses tinimbang ibu." Wong tua sing apik mesti ngomong, "Anakku aja sampai ngerasakno kaya aku." Nggih napa mboten? Kok jenengan duwe batinan kaya ngono, berarti jenengan wong apik. Wong kari muni pik wae ora gelem. Berarti jenengan wong a. Sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata, Bu, anak soleh soleha itu tidak bisa seperti membalikkan telapak tangan. Harus ada step-step yang jenengan lakukan. Nek kula biasane muni anak kudu ditirakati. Cuman kadang-kadang penjabaran tentang tirakat niki kadang-kadang kula ora ngerti, kula jenengan ora ngerti. Nopo niku tirakat niku? Tirakat itu ada beberapa macamnya. Yang kadang-kadang kula jenengan tidak sadar bahwa itu tirakat. Apa tirakat yang pertama biar anak menjadi soleh solihah? Yang pertama, makanan yang masuk lewat mulut, masuk ke dalam perut, ini harus dari sumber yang halal. Nopo sih kok kudu sumber sing halal? Sing penting kan aku duwite akeh, mengko anakku tak sekolahke pinter. Nyuwun sewu, Bu, ternyata makanan yang haram itu bisa menghambat ilmu masuk. Makanya nak zaman biyen, nak ayah kula, nak kula nimbali bapak niku ayah. Nek mriki napa? Ramane, ramane kula. Nek ibu napa? Biyore kula. Biyore. Biyung. Biyunge kula. Ramane kula jaman biyen nak wekdal kula ngaji, kok ora nyantol-nyantol. Kok gak nyambung-nyambung. Iku kok ora paham-paham, mesti ditakoni, "Mau mari mangan apa? Mantun mangan apa? Panganane teko ndi? Halal napa mboten? Hake wong napa mboten?" Niku penting, mergi napa? Niku masuk tenggene kecerdasan anak. Nak jenengan semerap, Bu, wonten setunggal cerita. Jadi kalau jenengan tahu Abdullah bin Mubarak, dia itu kan diangkat mantu gara-gara apa? Gara-gara dia sangat menjaga, diangkat mantu kalih wong sogeh, kalih tiyang soleh, gara-gara dia menjaga makanan yang dia makan lewat mulutnya, napa nek basa mriki mulutnya napa? Lewat alus, halus, halus, lewat nek kasar, kasar lah cangkem. Ya Allah, ana basa sing luwih halus timbang cangkem, Bu, lambe. Nah, oh, mriki mboten wonten lambe, mboten. Nak mulut napa? Lesan, cangkem. Nak Surabaya alus, congor. Siapa muni cocot iki? Alhamdulillah. Berarti makanan yang masuk ke dalam tubuh anak itu harus bersih. Karena apa? Makanan yang masuk ini akan menyebar ke aliran darah, dia akan nyambung kepada mudghah. Apa itu? Segumpal darah yang ada di dalam tubuh. Kalau jenengan tahu, di dalam tubuh ini ternyata ada segumpal darah. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah yang dimana darah itu menentukan awak niki apik napa mboten. Nek segumpal darah niki apik, saawak melu apik. Segumpal darah niki wau elek, saawak melu elek. Apa segumpal darah itu? Hati. Makanya nek jenengan semerap, ketika Rasulullah mau melakukan perjalanan Isra Mi'raj, badhe kepanggih kalih Gusti Allah, itu kan dadanya dibelah. Kenapa? Dibersihkan hatinya. Padahal Kanjeng Nabi niku sum'ah, bersih dari dosa. Mboten nate nglakoni dosa. Tapi gek ngapunten, kenapa kok Kanjeng Nabi perlu dibersihkan hatinya? Kok ngapunten malaikat kok ngresiki, mengumbah, mengumbah itu mencuci. Kenapa kok hatinya Rasulullah ini dicuci? Padahal Rasulullah itu sudah sum'ah. Kanjeng Nabi niku wonge wis apik. Dicuci, ternyata Rasulullah pernah berada di dalam rahim seorang ibu, yang dimana makanannya ki ora ngerti, Bu. Itu masuk ke aliran darah, ngaruh kepada kecerdasan anak. Makanya panganannya anak-anak kudu sing halal. Yang kedua, anak-anak kudu ditirakati. Tirakate damel nopo? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Berzikirlah, hati tenang. Jenengan nek kepengin tenang, ora kepikiran karo anake, carane ditirakati damel zikir. Ibu-ibu biasanya zikire nopo? La ilaha illallah, utawa biasanya liyane nopo yang biasa, oh, jadi kebiasaan? Wah, misalkan coba. Nah, apa yang keluar dari lisan pertama kali? Nah, coba, apa sing metu teko lisan pertama kali? Nek mau pas jenengan kaget kok muni astagfirullah. Nek jenengan muni ya Allah, la ilaha illallah. Oke, berarti jenengan sudah terbiasa berzikir. Nek pas kaget jenengan, wah, wedus. Berarti jenengan tidak terbiasa berzikir. Caranya biasakan, dipaksa, lalu terbiasa. Jadi sing pertama tirakate panganan sing mlebu kudu panganan sing halal. Nek sing kedua nopo niku tirakate? Zikir. Anak-anak kudu diajari zikir. Cilik-cilik kudu pinter zikir. Napa sih kok kula jenengan kudu zikir? Apa sih kok kudu ngucap la ilaha illallah, la ilaha illallah? Biasanya kan wonten nggih rutinan pengajian. Nggih, maos tahlil, afdhaludz dzikri fa'lam annahu. Kenapa sih kok kula jenengan disuruh untuk sering menyebut nama Allah? Karena begini, Bu, janji Allah kepada hamba-hambanya, ana jalisu man dzakaroni. Aku bersama dia yang selalu menyebut namaku. Makanya jenengan nek kepengin dibarengi kalih Gusti Allah setiap langkahnya, jangan lupa selalu berzikir la ilaha illallah. Ibu-ibu semerap lagu niki napa mboten? Ilahana ilahana Azil. Oh, gak ngerti nggih. Oh, mboten semerap. Nek lagu niki semerap napa mboten? Ora masalah kowe. Oh, ngerti. Lagu niki ngomong. Oh, nggih. Nek ilahana ora ngerti nggih. Oh, nggih pun. Mangke nek jenengan mboten semerap, mangke jenengan niki mawon. Bagian niki. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Mangke bagian niku ning nggih. Saestu lho. Sing melu muni tak dongakno iso budal haji. Coba cek nada rumiyin. Ilahana ilahana. Ora sakmene. Ilahana ilahana. Coba pados ini. Nah, ajillana ata'ana washrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Oh, telat. Ya kudune kan ilahana ilahana. Wah, ngono. Ki sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Ya yo tepuk tangan. Eh, urung urung. Urung tani. Baleni. Ilahana ilahana. Alhamdulillah. Ya Allah, sing tepuk tangan utange lunas. Ya Allah, sing ora tepuk tangan, ya Allah. Ayo. Ajil lana ata'ana. Wis wis. Wis mari kok. Mangga mangga. Ayo ditabuh nggih. Ya. Ilahana. Ilahana, ilahana. Niki lho cangkeme melu muni asyhadu, ora mung ngene tok. Melu asyhadu Allah, melu muni. Wis ngeten, saiki backinge aja melu, mengke pas asyhadu Allah mengke jamaah mawon. Ngoten nggih? Ya Allah, sing melu muni asyhadu Allah kula dongake rezekine lancar. Sing ngangkat tangane kula dongake duwite tambah akeh. Cobi sakniki sedaya ngeten. Sedaya. Sedaya. Pokoknya sing ora ngangkat tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Sing ngangkat tangan rezekine lancar. Wis sedaya ngeten nggih. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fituja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah. Sarah asyhadu anna Muhammadan asyhadu wa asyhadu Rasulullah. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fituja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah. Monggo asyhadu asyhadu wa asyhadu anna Rasulullah. Gimana yang di belakang, lanjut? Yuk bersama New. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti napa Bu? Wau anak kedah ditirakati sing pertama. Ya lali. Makanan yang masuk kudu panganan sing halal, karena dia saripati-saripati makanan akan mengalir ke peredaran darah, dia akan menjadi mudghah. Apa itu? Segumpal darah yang menentukan awak niki apik napa mboten. Ngoten nggih Bu nggih? Yang kedua, napa tirakate ndamel zikir. Yang ketiga, anak niku harus ditirakati poso. Napa basa mriki napa? Puasa. Biasanya tirakat wong tua niku puasa ditingali ana sing dinane lare niku lahir. Misal lahirnya Selasa, atau ditirakati wetone. Nah, misalnya lare niki oh wetone pon, berarti pas wekdal pon jenengan puasa. Atau lare niki wetone wage, berarti pas wetone wage jenengan puasa. Kula kebetulan wetone legi. Heeh, makane manis tiada tara. Lah apa kok ora terima apa? Siapa mau sing muni siapa? Muni apa niku wau? Sallu ala Nabi Muhammad. Dengan puasa, tirakate kan damel poso. Atau jenengan mboten saged poso wetone lare-lare, ya minimal Senin Kemis. Kula mboten saged Senin Kemis ya. Ya Senin tok. Oh, kula mboten saged Senin ya. Ya Kemis tok. Oh, kula mboten saged Kemis ya. Ya Senin tok. Atau dibagi kalih bapane lare-lare. Bapane nyenen, jenengan ngemis. Itu bentuk tirakat. Ben apa? Ben putra putri kula jenengan dados putra putri ingkang soleh soleha. Cuman, Bu, kata orang tua itu gampang menjudge. Menjudge itu mencap anak. "Duh, anakku kok umur sama ini tingkahe akeh." Ojo di judge, jangan diilokkan. Apa basa mereka diilokkan? Apa di, ya apa ya bosone ya? Ya itulah, jangan dicap. Apa maneh sampai diomongno ning gone wong, "Anakku ini nakal ya ora umum." Nakal temen iku, Bu. Makanya nyuwun sewu, bahasa itu harus ditata. Ya nopo, misale anaknya kok kaya nangisan, cengeng, ojo muni "Anakku ini nangisan", mboten. "Anakku ki atine lembut." Itu akan bisa menjadi doa. Jenengan muni "Anakku ki tingkahe ya Allah akeh", mboten. "Anakku ki hiperaktif." Karena nyuwun sewu, energinya banyak. Anaknya kok akeh omong. Nyuwun sewu, Bu, anak banyak omong itu nikmat loh. Berapa banyak orang tua yang berusaha untuk anaknya bisa bicara, tapi belum bisa bicara. Wonten apa kathah? Kathah. Makanya jenengan duwe anak kok akeh omong ora apa-apa. Biasanya anak kan baru bisa ngomong kan ono wae sing ditakono. "Lho Bu, iku kenapa kok kaya ngono? Lho Bu, iki kok wit ngopo kok warna ijo? Lho Bu, iku nyapa wong ayu kok kudunge warna ireng?" Ya kan ono wae sing ditakokne ke wonten mawon. Berarti anak banyak omong itu nikmat. Alhamdulillah. Ya mboten napa-napa, mboten saged jenengan mencap orang itu apik napa elek, mboten saged. Bahkan kalau jenengan bisa belajar dari Imam Syafi'i. Watuk sithik kok. Ada empat madhab yang kita ketahui. Siapa saja? Hanafi, Hai, Hai, Supri. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ini sudah saya urutkan. Dhuwur sampai nisor. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Imam Syafi'i itu terkenal sangat cerdas luar biasa. Ulama ingkang cerdas. Bahkan wibawanya itu sangat mencontoh Rasulullah. Sampai nyuwun sewu, kalau jenengan tahu ada cendekiawan namanya Abu Nawas. Pernah dengar? Abu Nawas itu dulu pernah mengarang syair Ilahi lastu lil dausi. Iku nek dipirengaken lagune, nadane iki koyo brebes ning gene ati. Tapi jenengan semerep mboten artine napa? Ya Allah. Ya Allah, saya ini nggak pantas masuk surga karena banyak dosa. Tapi kula mboten purun, ora kuat kula mlebu neraka. Jadi ra rumangsa ora pantas ning surga, tapi ora kuat mlebu neraka. Itu kalau orang zaman dulu, Bu. Jadi Abu Nawas itu pintar membolak-balikkan syair. Sampai kadang-kadang itu dipandang sebelah mata oleh orang-orang. Niki lak dereng ngantuk to nggih? Dereng. Jadi Abu Nawas itu kok dereng aja ya? Niki dereng, pancene dereng. Dereng. Abu Nawas itu dulu sampai ono titik Imam Syafi'i niku sempat terbesit tidak suka dengan Abu Nawas. Soalnya nopo? Abu Nawas ki pernah ngomong kaya ngene, Bu. "Wes jarne sing ngebeki masjid iku ya wong sing alim. Sing awak dhewe sing ora alim ya wis ayo mabuk bareng-bareng." Kira-kira kalimat niku apik napa elek? Elek. Imam Syafi'i gak seneng, "Wis ora apa-apa, kita para pendok." Jadi kalau bahasa Indonesianya begini, "Biarlah yang di masjid dipenuhi orang-orang yang alim dan soleh. Kita yang pendosa, kita berkumpul minum khamr bersama-sama." Kalimatnya elek, tapi ternyata Abu Nawas ngomong, "Nyun sewu, Bu, ternyata sing iso mlebu surga," Abu Nawas ngomong, "sing iso mlebu surga niku dudu uwong sing saged mlebu surga itu adalah orang yang tidak meninggalkan sholat." Jadi dalam kondisi mabuk, dekne tetep kudu wajib sholat. Napa kok wajib sholat? Soalnya ono Abu Nawas tenggene mriku. Nyun sewu, Bu, nek Imam Syafi'i mboten saged langsung nyelundup tenggene para pemabuk. Tapi nek Abu Nawas langsung mlebu kumpul kalih pemabuk, ngomong sing iso mlebu surga wong sing gawene gak ninggal salat. Makanya nek ana wong ngomong, "Aku ki dosaku wis akeh. Aduh, isin aku. Malu, mau sholat malu, mau minta malu." Mboten usah malu. Wong Gusti Allah niku Maha Pengampun, sing penting kula jenengan akeh-akeh ngucap astagfirullahal azim. Sampai suatu ketika Abu Nawas niki ketemu kalih Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ini nek kerungu ana jeneng Abu Nawas disebut itu ambekan gede. Niku lho, kalau wingi Abu Nawas, ayo jenengan bagian ngono. Iku lho, wingi Abu Nawas lewat kono. Jadi sering ambekan gede. Napa ambekan mriki napa? Ya bernafas, bernafas panjang. Sampai suatu ketika Imam Syafi'i bertemu dengan Abu Nawas. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. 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 Kum. Kum kum." Nak wonten salam dijawab nggih. "Assalamualaikum." Dijawab kalih Imam Syafi'i, "Waalaikumsalam." "Badhe teng pundi, Imam Syafi'i?" "Boten badhe teng pundi-pundi, saya mau mencari inspirasi." Imam Syafi'i tanglet tenggene Abu Nawas, "Jenengan badhe teng pundi?" "Kula juga mau mencari inspirasi." "Teng pundi mencari inspirasinya?" "Nggih, tenggene pasar." "Hah? Teng pasar?" Imam Syafi'i ngandani Abu Nawas, "Wahai Abu Nawas, kenapa kamu tidak mencari inspirasi di dalam Al-Quran? Ngopo kok ora buka Al-Quran wae? Kok malah ning pasar yang notabene pasar niku akeh setane?" Makanya nek jenengan pengen semerap panggon sing paling akeh setane teng pundi? Pasar. Soalnya nopo? Oh, akeh wong ngapusi. Napa? Basa mriki ngapusi napa? Hah? Lomboni. Tenggene pasar banyak orang lomboni. Nah, jenengan boten percaya, biasanya ana sing dodol, ana sing jual, muni kaya ngene. "Ki, Mbak. Anggur 30.000 sekilo." "Ya Allah, larang nemen." Nah, basane wong mriki ngoten. "Larange nemen, ya wis 15.000 bae lah." 15.000 ya, kulake mawon mboten angsal. Kulake ra oleh 15.000, padahal kulake 12.000. Lomboni napa mboten? Lomboni. "Oh, ya wis, 20.000, 20." "Wah, mboten saged. 25." Napa basa mriki 25 napa? 25, 25. "Kula mboten beto, saya nggak bawa uang 25. Iki mek ana 20.000," padahal ning jero tas sik ana akeh duwite. Lomboni napa mboten? Mangkane panggon sing paling akeh setane niku pasar. Makane jenengan nek badhe mlebu pasar ndonga. Napa basane mriki ndonga napa? Donga. Badhe mlebet pasar ndonga. Dongane napa? A'udzubillahi minasy syaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Eh, ternyata setannya awake dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyun sewu, Bu, Imam Syafi'i ngomong tenggene Abu Nawas, "Kenapa kamu mencari inspirasi kok di pasar? Kok ora ning masjid, kok ora ning gene dalam Al-Qur'an?" "Wahai Imam Syafi'i, di pasar aku melihat orang-orang jualan, bagiku itu adalah bait-bait syair yang indah. Aku melihat ibu-ibu sing wedake luntur bagiku adalah syair-syair yang bisa menghibur dan mengitik-ngitik, apa ya, mengitik-ngitik itu, mengitik-ngitik itu ya, mengitik-ngitik apa ya, mengitik-ngitik itu ya itulah, mengitik-ngitik lah intinya ya, menggelitik itu, yang bisa menggelitik, yang bisa menggelitik telinga sehingga dia betah untuk mendengarkan syair-syairku. Ternyata, Bu, nyuwun sewu, ketika Abu Nawas mau meninggal dunia, Imam Syafi'i niki ada riwayat yang mengatakan boten purun menyolati Abu Nawas. Tapi ternyata ketika ada kabar Abu Nawas meninggal dunia, Abu Nawas meninggalkan secarik kertas. "Wahai Imam Syafi'i, jikalau yang berhak untuk berdoa hanya orang-orang soleh, maka di mana tempatku bisa meminta kalau bukan kepada Allah? Maka untuk aku pendosa, tolong bimbing aku dekat kepada Allah." Abu Nawas sing sawangane kaya ngono, ketingalane kelihatannya seperti itu, dia masih tetap mau mendekat kepada Allah. Makanya pada hari ini untuk pengingat kita semua, kula nyuwun tolong kita niatkan untuk beribadah gawe sangu mati. Sedaya lah pasti mati toh, nggih? Wonten sing mboten mati teng ngene mriki? Mboten. Sedaya mati. Kodong ijo mati. Kodong abang mati. Kodong biru mati. Ora, kodong ireng. Keri-keri. Sedaya kayak pasti mati. Sampai ono lagu pepelenge nek jenengan semerap, turi pote turi ditandor. Yeah. Ning abanagan. Ngene, ben jenengan semangat sekedap nggih, jenengan istirahat rumiyin. Mengke kula bagian nyanyi turi pote, jenengan bagian jeng jeng. Eh, coba turi pote. Ya ora masuk, Bu. Mlebete ngeten, turi po jeng jeng ngono. Ngene, tak bagi telu nggih. Tak bagi telu. Niki regu A. Ya Allah, regu A ki kok lemes. Iki regu A nggih. Nggih. Niki regu. Niko regu C. Kita. Oh, iki regu nyelempit. Ayo. Turi pote. Eh, aja direwangi. Ayo regu A, turi pote. Lumayan apik apik. Tapi lemes kayak wong akeh hutang. Regu B, turi pote. Kok pada lemes ya? Eh, tingali regu C. Turi pote. Yo iki. Tepuk tangan untuk regu C. Oh, iki. Iki mah. Nyeng nyeng. Nyeng nyeng nyeng. Sedaya turi pote. Oh, regunya lempit. Niki lare napa? Oh, lare pondok. Oh, ingkang ngadake menika pondok nggih. Turi pote. Ah, iki kaya wong demo iki. Sedaya turi pote. Turi pote. Nah, sakniki ditambahi pek pek. Nah, ya. Turi pote. Loh, sanes lambene sing pek pek niki tangane. Ora pek pek. Iya sih. Baleni maneh. Turi pot. Loh, jeng-jengnya pundi? Ya pek-pek kalih jeng-jeng. Kan kula ngomong ben ora ngan. Napa pek-pek kalih? Baleni turi pote. Nah. Kayak ngono kan apik, meskipun punya hutang nggak ketara. Regu A, turi pote. Turi pote. Regu A ki kayaknya memang ora. ten kula nggih. Sakniki sampun katon, ayo sing nggih, aku tahu dirimu kepengen gawe status to. Ayo cepetan. Ayo turi pote. Apik. Ayo regu B. Ana sing muni kancane ayo melu. Turi pote. Apik. Coba kita bandingkan dengan regu C. Regu C ki anak komandone, Bu. Ayo, ayo. Turi pote. Sedaya, ayo monggo diiringi yo. Turi pote. Turi pote. Oh. Ini regu A, regu B, regu C sudah kompak. Regu ngisore wit. Iku dewek bae. Mboten ketinggal kula nggih. Hah? Aduh. Sampun ngantuk napa dereng? Turi pote, ditandar ning kebon agung. Ana cleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa? Turi pote, turi pot, turi pot, turi pot. Mengke jenengan nak mantuk ditangleti kalih bojone, pengajian oleh apa? Jeng-jeng. Siapa muni pek-pek? Pek-pek itu maksudnya tangan iki lho, Bu. Turi pote ditandar ning kebon agung, ana cleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Selawatan, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah Habibillah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Wetan kali. Ya? Ora ngono. Ngene nak kula wetan kali ngoten lho. Oh. Wetan kali. Alhamdulillah cerdas. Wetan kali. Kulon kali. Oh, regu A. Wetan kali. Apik. Regu B. Wetan kali. Apik. Regu C ki harus ngomong siap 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 siap. Wetan kali. Bu, iki regu A, regu B nak. Wetan kali, wetan kali, wetan kali, wetan kali. Cobi, ayo regu A, wetan kali. Wetan kali. Wetan kali. Nggih, wetan kali. Kenapa mau naik ta? Gak apa-apa, gak apa-apa. Sini sayang. Nggih, gak apa-apa. Sini. Sini sini. Umur pinten iki? Sini. Sini. Namanya siapa? Oh, dereng saged ngomong, belum saged ngomong ta? Dereng, nggih pun, nggih pun, apa. Wetan kali. Wetan kali. Li. Li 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 li. Wetan kali. Kulon kali. Wetan kali, kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji, sesuk yo ngaji. Ayo manut para kiai. Ayo manut para kiai. Ayo manut para kiai. Salawatan, salatullah, salamullah ala Toha Rasul. Tangane mriki saya, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Toha Rasul. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Allah. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Dalam acara apa ini? Kok apa itu? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Panas, panas ora penak, gorokane butuh larutan cap kaki. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Awas, jangan sampai mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa, tak dongakna. Sing tenggene mriki kula dongake rezekine tambah kathah. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih, Bu, nggih? Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشف أنت الشافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم اختم لنا بالإسلام، اللهم اختم لنا بالإيمان، اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah. Amin Allahumma.